seperti yang saya sampaikan kemarin pada pembukaan malam apa jenengane malam Senin, al ilmu inna mahaslu bil alum la bil mutalaah, karena kita tingkatannya masih mubtadi. Mutalaah itu kan levelnya para ulama besar, itu levelnya Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Nawawi Banten, Mbah Khalil Bangkalan, itu mutalaah. Kalau kita ta'allum, kita ini lho kudu kerep musyawarah karo kanca, aja mung bergaya wis ngalim njuk ndelok kitab dhewe bali sok ngalim ngono kuwi. Kita kudu diskusi karo kanca rembugan ngono kuwi. Nabi saja yang punya hak prerogatif tetap berembuk. Ketika Nabi Isra Mi'raj oleh Allah kan diperintah salat sehari semalam 50 kali. Itu kan hak prerogatif Nabi sudah. Allah perintah, diterima oleh Nabi. Terus Nabi mau pulang, ketemu Nabi Musa. Nabi Musa tanya, "Eh Muhammad, dawuh apa kuwi kon salat ping pira? Ping 50." Kowe tok ora karo umatku kabeh. Ping pira? Ping 50. Wis kok tampa, wis tak tampa. Nabi Musa ngendika, "Kok tampa iki kepiye Muhammad? Ora kuat umatmu, ora kuat." Kono bali matur Allah, njaluk kemurahan, aja ping 50 disuto. Atas saran Nabi Musa, Nabi kita bali sowan Allah, njaluk kemurahan disuto 5 garek 45. Medun arep kondur ketemu Nabi Musa, "Isih pira Muhammad? Wis disuto 5, wis kok tampa, wis tak tampa. Ora kuat, ora kuat." Kono bali meneh, bali meneh, kono bali. Akhirnya Nabi kita kan bali ping 9 atas saran Nabi Musa alaihis salam. Iki lho pentinge musyawarah kaya ngono kuwi. Akhire Kanjeng Nabi balik ping 9 saben sak balik sak balekan disudo 5, akhire menggarek ping 5. Allah ngendika wis Muhammad, kowe lan umatmu kabeh tak wajibno salat sedina sewengi ping 5 ganjarane kaya ping 50. Dawuhe Gusti Allah, medun arep kondur ketemu Nabi Musa, "Isih pira Muhammad?" 5. Wis kok tamu tak tampa, mbok jajal balik meneh. Kanjeng Nabi ra kersa ora aku wis bolak-balik ping 9 kok ngono. Ini artinya aja cocok mutusi dhewe, berembuk itu penting walaupun hak prerogatif itu. Akhirnya ade lak kepenak sik salat mung ping 5, iki jasa sang pendahulu Nabi Musa alaihis salam ngono kuwi. Padahal Nabi punya hak prerogatif, iwa semanten tetap berembuk dengan Nabi Musa. Maka berembuk dengan teman itu penting ngono kuwi. Kanjeng Nabi iki sampai urusan rumah tangga iki berembuk karo tetangga, urusan rumah tangga minta pendapat tetangga Nabi. Moko Nabi menawa dhewe ngono perembukan iki penting, aja cocok mutusi dhewe.